Nadyan wujud temong peksi katek ning kabeh. Sing kaya ambulan nggih, Pak. Mboten pang dikelongi lho, Pak. Meng kleru sithik yo. Imang dalange nek briefing yo wis kono engko lak pas-pas dhewe. Ah iya, biasane ngene mbok petenge pas-pas dhewe. Soalnya mesti kurang kok bayare. Kaya to Pak Den iki bersyukur nek wis duwe garwa siji wis rasa golek liyane. Soalnya biasane nek ana sinden-sinden ayu anyar mesti wis motone wis ijo. Motone sapa? Jenengan bingung lek gondeli. Kok sik to? Kowe iki rene iki sing ngusulne aku lho, kok malah nyampluk raiku iki piye maksudmu kuwi? Loh, niki berdasar ceritane Bu Kesi jaman enom. Jenengan mboten ngertos Bu Kesi pun buka IP jenengan pas ten YouTube. Nggih napa, Bu? Nggih to, Bu? Mau ibu-ibu sing masak ana ing mburi mau kepareng ngersakake tembang ya kuwi siji podang kuning, loro gubuk asmara. Ya. Ya mayem. Podang kuning dhisik mumpung iki ana ratune podang kuning Mbak Umi Hafifah. Lan uga iki dipundhut kalih saking Naila dusun Banaran. Nyuwun gending podang kuning. Lah iki Om. Nggih. Gandeng iki sing disuwun sampean sing nembang iki tanpa tak bukanya iki langsung tampanono. Lek enak ya rezekimu, lek enak ya aja ngresula. Matur nuwun. Naila niki ibu nggih. Bu Naila. Matur nuwun paringanipun, tali asihipun. Ya saiki pinangkanono. Dibawani dhisik podang kuning. Ya. Nadyan wujud temong peksi podang jenar ibu bunga nyanding bisa dadi tamba matur nuwun. Ya diaturake digarap alusan dhisik sepisan nggo langgam kedua ndangdutke ya podang kuning dados
ning omah wis ora krasa uyuran anggolek sing tak sayang ora krasa nganti Terima kasih.
Genduk Umi Hafifah. Ya, ugi menika wonten ingkang kepareng-paring WA saking Pak Lurah Manjung Magetan. Nggih. Mas Cahyo nyuwun lagu Roro Jonggrang. Nggih, nggih Pak Lurah, siap. Lajeng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Dalu menika nderek wungon saking Tenggarong Kalimantan Timur. Mugi-mugi pagelaranipun saged lancar sukses. Amin. Saking Bapak Harnoto. Nggih, matur nuwun. Yo diaturake selanjutnya. Iki ana bintang tamune, Nduk. Kersane para pepunden utawa kadang-kadang panitia. Pokoke digolekke sinden sing saka warga Laras. Warangganane almarhum Ki Seno Nugroho. Ya. Yen taun kepungkur ya kuwi Mbak Elisa Orkarus. Saiki genti ya kuwi anakku wadon Anting Lambangsih. Ya, iki bocah asline ya saka Laladan Kediri ning ngangsu kawruh ngudi ngelmu ning Ngayogyakarta nganti saiki kuliah S2. Sugeng dalu Nduk Anting Lambangsih. Nggih, sugeng dalu Pakde. Pakde Sucahyo Sutadi. Ora ngangge sasu-sasu ora. Oh nggih. Nyeluk aku Pakde atiku wis ora trima. Lah kok Lah kowe isih enom umurku lagi 42. Kok iso ngundangku Pakde tuwa banget ora? ora, Pakde niku kan koyok bahasa terhormat untuk bapak yang anunya gede. Maksudnya Kowe tak pukul lho ora. ora, maksudnya Kok iso itu anune gede. saya tuh salah mengucapkan bukan anu, tapi kawruhe gede, opo-opone gede, ngoten lho Pak. Nah iya. Lek kawruh gede monggo, Nggih. pengalaman gede monggo. Nggih. Nek bab anune gede urung karuan kuwi. Kok iso lho piye to karepe? Lah ya anu kan ra jelas apa ngono. Kula wau ajenge nyebut kawruh ku malah kleru anu mau lho. Lah iya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya warga masyarakat Banaran. Bener to Pak De? Bener. Sidorejo, Sidoharjo, Kabupaten Kecamatan sik no. Oh, kecamatan pundi niki? Nori. Seroni. Oh, Senori. Kok angel men to aku. Angel Senori. aku lagi pisan iki rene kok. Senori Kabupaten Tuban. Leres to, Bu, Pak? Mboten pang dikelongi lho, Pak. Meng kleru sithik kok. Imang dalange nek briefing ya wis kono engko lak pas-pas dhewe. Ah iya, biasane ngene mbok petenge pas-pas dhewe kok. Ngono ya. Ora perlu briefing ngono iki spontan wae. Dasare upamane arep dilongi ora mungkin wong karo panitia wis dilunasi 3 dina kepungkur. Nggih, wong Bu Kesi nih kala wingi nggih kula anu matur. Bu Kesi kan ngendikan, "Nduk, arep di DP mboten." Pun Bu, wong kula percaya kalian jenengan, nek Pak Cahyo kula mboten percados ngono kuwi. Soalnya mesti kurang kok bayare. Sik, bedane aku karo Bu Kesi lho apa? Kok iso sing ngeneni aku terus kurang iki lho ketemu pirang perkara ngono lho. Aku iki jujur-jujure wong lanang lho aku iki. Masamu ora. Nggih, Pak De Sucahyo. Heeh, apa Suanting? Ayo. Nggih, niki wau dalu kan Ibu Kesi kali Dek Umi kan sampun ngaturaken dedonga. Sing penting diparingi lancar rezeki. Amin. Nah, rezeki niku kan ora mung duit nggih, Pak, Bu. Rezeki ki ya ana sing kanca sing apik, terus ana keselamatan niku ya wis termasuk rezeki. Salah sijine juga kesehatan. Kuwi rezeki sing nomor pira? Siji, gene pinter. Iya. Nek umpamane kowe kon milih rezeki lak ana kesehatan, to, ana kepinteran, ana sing berupa dhuwit. Yen kon milih kowe sehat karo dhuwit milih ndi? Sehat lah. Berarti dhuwit ora? Sehat terus dienggo golek duit. Ora kudu salah siji kok terus aku baru sehat terus dhuwit lho. Kowe milih sehat apa milih dhuwit? Nomor siji lho. Heh. Duit apa sehat ayo? Le ngeracun bapak ibumu kaya ngono kuwi to, Pak. Kesehatan sik sing penting ngono. Kesehatan ki larang regane ngono. Sing penting uripe sehat dhisik, atine tentrem, rasane iki jenjem. Kuwi engko atine semeleh, wis to rasa digoleki, duwe bakale mara dhewe, ngono lho.
Lah nggih, sing penting kesehatan ki kudu dijaga nggih Pak De. Bener. Sing kedua nggih nek pengen urip ayem tentrem ki aja lali bersyukur karo apa wae nikmate sing wis diparingi saka Gusti Kang Karya Jagat. Kaya to Pak De niki bersyukur nek wis duwe garwa siji wis rasa golek liyane. Soale biasane nek ana sinden-sinden ayu anyar mesti wis motone wis ijo. Motone sapa? Jenengan bingung lek gondeli. Kok sik to? Kowe iki rene iki sing usulne aku lho, kok malah nyampluk raiku iki piye maksudmu kuwi? Mbok ngelem iki lho Pak De iki piyayine iki jujur, prasaja ora neka-neka apa piye ngono Loh, niki berdasar ceritane Bu Kesi jaman enom. Jenengan mboten ngertos Bu Kesi pun buka IP jenengan pas ten YouTube. Nggih napa Bu? Nggih to Bu? Dek Ante. Dalam Bu Pak Cahyo Kuntadi kuwi sejatine setia-setiane wong lanang. Bejo-bejone Bejo-bejone. kupingmu lho. Kowe bojo kok ngakon setia-setiane wong lanang kaya. Bejo-bejane Bu Kesi. Duwe bojo ganteng kaya Pak kuwi lho. Cahyo. Saksi nenek. Setia, pinter golek duit, pokoknya sembarang. The best deh. Ora tahu pengen duwe pikiran arep wayuh meneh ora enek kecuali siji karo Elisa. Kowe tak rungokne kowe mau penak bareng mburi kok iso jendol ngono kuwi ora. Lah nggih to Boten. Bu. Iki piye to Bu? Bu. Tapi nggih Pak De iki kudu bersyukur Bu Kesi iki wis dadi dosen. Dosen. Wis cantik. Pinter. Ngertos mboten? Apa? Zaman enome Bu Kesi iki primadona sinden lho. Sampai diuberi sampai direwangi arep gelut. Ayo. Sopo kuwi? Ora primadona, kuwi Astera Prima barang kuwi mbiyen zaman semono kuwi ora ngono kuwi. The Nggih. best zaman biyen niku. Nggih, Pak De niki wau wonten pamundutan nggih. Sadene kan niki Tuban niku terkenal kota santri nggih. Betul. Kota santri dikarenakan penyebaran agama Islam di Tuban itu menjadi titik penyebaran agama Islam nggih Pak De. Betul. Lah Nggih. ngono kuwi bintang tamu sinau ngono kuwi. Ya aku ki wis maca ning Google mau. Ha iya kudu ngerti. Niki wau kan nganu wonten napa caket kalih makame Kanjeng Sunan Bonang nggih. Nggih. Caket banget. Oh nggih. Kalih nek makame Kanjeng Sunan Kalijaga mboten ten mriki. Ada berbagai versi. Nggih. Ning sing umum lenggahe wonten Demak. Oh Nika. Demak. Oh nggih. Niki wau wonten pamundutan saking Pak Jarwo. Pak Jarwo. Bogor. Niku penggemare Mbak Elisa Orkaris Alaso. Dia penggemar Dalang Seno. Nggih. Pak D Seno almarhum. Niki wau nyuwun lagu Tombo Ati karyane Kanjeng Sunan Bonang, Pak D. Oh iya, liwat awakmu. Nggih, sampun transfer, tapi nominale mboten kula sebut. Soale tirose dalange rasa dibagi ngoten niku. Kuwi salah. Sing jenenge ketuane rombongan ki dalang, ngono. Dadi liwate prosedure ning dalang dhisik, engko tak dum ning sapa-sapa ki terserah aku. Lah lek terus ning awakmu dhewe mengko iki pengarepe penabuh ki aku. Lah kuwi par nyinden dhewe tak ora ditabuhi apa piye? Ayo. Ya ora ngono, tapi niki kan amanat to Pak De, harus dijalankan. Oh iya. Soale ngersakne kula. Oh iya, Ngeten niku. Nggih berarti niki nyaosi Tombo Ati riyen nggih Pak De. Ya, Tunggu. siap. Kan juga suasananya di sini juga Islamik. Betul, Islamiyah. betul. Tombo Ati. Tombo Ati nggih Mas. Nggih, piye wiwitane piye? Tombo Ati. Oh, buka celuk. Oh iya. Ora nganggo gamelan wae. Nang nggih gamelan piye lek nglekasi? Ya teng piye to introne piye Mas? Oh jerene Mas ke gamelan sik kok. Oh iya. Jerene rasa ngrungokne dalange ngono kuwi. Oh iya ora apa-apa. Asem iki. Sarjana kabeh yogane. Iya. Ya berarti pelok lek kuwi. Ya. Nggih. Monggo dipun aturaken Tombo Ati katur sedaya para lenggah. Ya, anting lambang sih. Dados. Yo.
Pur. Areng yuk. Muga keberkahan tansah lumeber dumateng sedaya para warga masyarakat ing Banaran. Amin. Amin ya rabbal alamin. Apik seneng aku, Nduk. Masa? Iya, suaramu ki pancen luar biasa, suaramu ki antep, suaramu ki ungkul. Mula ya ora aneh ramokal mbiyen ditresnani karo suwargine Mas Sena Nugroho ki tenan. Alhamdulillah. Makane dijak. Ora meng ngomong opak apik tok. Lah iki genah tak jano kaya ora. Lah iya. Pak De, apa? Niki wau nggih wonten pamundutan melih. Apa kuwi? Saking Pak Gino Baladewa. Niku nyuwun tembang memane ning kula kalih Mbak Diajeng Chandra. Wah, ya. Sampun transfer kula mengke kula bagi kalih Mbak Diajeng Chandra. Wis kono dumen dhewe kono. Oke dong. Lho Mbak, nek karo dalange piye? Napa? Pengalamanmu nek bab cuan. Bab cuan. Sik. Sing jujur ae no. Jujur nggih. Jujur iki. Kula nek bab dalange. Nggih. Kula dereng diparingi, Mbak. Oh, dereng. Nek kalih Bu Kesi, kula dibagi terus kalih sinden-sinden. Masya Allah, Bu Kesi jan berhati mulia nggih. Loh, pancen manajemen iki ngono kok. Aku sajek jumblek ora tau nyekel dhuwit. Oh nggih. Mergo mbiyen tau aku nyekel dhuwit anggere wong wedok tak kei kabeh. Mergo gampang raisanan aku iki. Alah wong wedoke sapa jajal? Ya sapa wae ngono. Pokoknya sapa wae sing melas langsung diparingi kan gitu kan. Mbak Anting, dalam nganti ora tau nyekel dhuwit to, tekan Mojosongo bensin entek nyurung motore. Oh ki tenan, kuwi pas ulang tahun kuwi. Surung motore. Nyurung ayo. Kok iso nyurung lha napa mboten kalih Bu Kesi? Tak tinggal ning omah. Biasane lak aku ning dompet enek 200 300. Nggih. Lah ngono karo Bu Kesi biasane dijupuk terus nggih blonjo apa-apa ki ramong aku. Ngerti ku ya enek duwite. Lah medundunan Mojosongo ki terus aku kentekan bensin. Wah, tak tuntun akhirnya enek apa ki jeneng eceran bensin ki. Nggih. Alhamdulillah 2 liter Pak ngono. Baru dompetku tak bukai kari 1.000 rupiah. Asem. Tapi Pak Kangko Pak. Soalnya mirip. Iya adike padha wae. Oh, jenengan rayine. Oh, berarti sak guwa garba. Sak guwa garba. Ya aku rayine ora raine, rayine. Rayi maksudnya rayi. Oh, berarti jenengan putrane Mbah Sukron. Iya. Masa ta? Ngapa? Jenengan putrane Mbah Sukron. Mosok lanang mana? Kira penak lho omongane iki ora. Maksude sing manak ki mbokku, sing menek ki bapakku ngono lho. Ngono. Oh alah, ngono ta. Dadi dijelasno. Nggih, tapi Pak Cahyo niki berarti suami yang bener-bener royal kepada istri, ngoten niku. Suami yang patut dicontoh ya Pak Cahyo Kuntadi. Lah kok iso, Mbak? Lah iya to, kabeh uang semua apa ya keperluan rumah itu sing megang kan Bu Kesi. Bu Kesi jan beruntung makanya Bu Kesi wau ngendikan lek Pak Cahyo adalah the best sedunia dan seakhirat. Amin. Berarti pamane aku karo Bu Inggi ya karo sekretaris ini diparingi ya bruk ngono ya. Langsung tak brukne Bu Kesi nyoki tanpa nono bruk ngono kuwi. Lah iya. Bruk metutuk sing ngebrukne aku sing metutuk Bu Kesi ngono lho maksudnya. Ngono nonting-anting ora. Nggih Pak De niki memanikmu dibawani napa mboten? Ya dibawani sing komplit ngono. Iya. Nggih dibawani Pangkurinoso nggih Mas Gender. Oh iya. Pangkurinoso ki karyane Swargi Ibu Hajah Supatmi. Yen memanik iki karyane ya kuwi Om
Sun Gondrong Tulungagung. Lah bapakku dhewe. Lah iya nembangke nggone pakmu mesti paseh kowe ora. Enggak lali malah. Ayo. Ya Pangkurinoso. Ting iki gayamu apa biasa apa ora iso? Lah napa to, Pakde? Ngopo kok lekekmu kok buka dadak ngono lho? Butuh sirkulasi udara. Kowe iki arep nyinden marep tinju ora. Sing Lah sing demes. marai power full niku nggih gara-gara nggih. dibikak niku lho Pak. Terbukanya semua leng itu marai full powere. Ah iya, iya wis kono, sak-sakmu sing penting enek lenge. Ayo. Aku pengen sindenku nerokke jengkokmu ki mau. Ngentek. Iki sik, kabeh do ngatekke. Ayo. Ngentek. Ayo. Ala aku isin nek budosan lho. Ora apa-apa, iki ciri khasmu apik iki ya, Ndang. Nganten. Terus gatekne kabeh. Jengkok kaya ambulan iki, Pak. Wi. Nek buka sih ra usah dijajal mesti saged. Ya. Sumanding sisihmu Oper anting. Mong sliramu tano liya tak tresnani lahir Jos tenan. Bocah suarane antep sugih cengkok.
Ya. Nggih niki inspirasine nggih Ibu Kesi. Oh iya, lek kowe golek inspirasi Ibu Kesi pas. Lek Mbak Tuti ngegenak sasar susur kowe ora. Yo diaturake memanik, mangga. Dados. Mong sliramu kang dadi maning istirahat sebentar. Lagi sisan gawe menika enten dawuh saking Bu Kades. Saking Ibu Kades Bu Inggi nyuwun gending pepiling kagem sedaya warga masyarakat Desa Sidoharjo. Nah menika mboten namung piyai Mbanaran ning sedaya warga masyarakat Sidoharjo mergo ning Desa Sidoharjo ki wayangi maindit. Iki neng kene Mbanaran awake dhewe sesuk bengi ana ing Maluwadung nggih Pak.
Ah Malu Wadung iki wayangan dalange Mas Anom Dwija Kangka. Disusul sok neng Tapen kuwi bakal mbuh September apa Agustus ya wayangan meneh ya kuwi Mas Sigit Arianto. Kuwi sak desa wayangan telunggon. Tegese Piyayi Sidoarjo kene adalah salah satu promotor kelestarian budaya Indonesia wayang kulit. Tepuk tangan untuk masyarakat Sidoarjo. Ya, gumun kule kompak le iuran le apa ki jenis swadaya kuwi lho ya elok men lho. Ha iya. Mulai jalana iki Slendra Sanga Bawanana Pepeling. Nggih. Mestine nganggo dandang gula kuwi. Nang dandang gula saka Pak Ibu Kades kunjuk dumateng sedaya para warga masyarakat sugeng midhangetaken. Ya Bu dibawani. Rukun Islam kang lima puniki rukun Islam sampurna. Bu Kesi men ora ijen coba Mbak Diajeng Chandra Mulya. Nah, karo Mbak Wino ngancani Bu Kesi ngapit kiwa tengen. Ya, monggo diaturake pepiling dados.
Prayogane ditambah ya sembrono iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedela saben tangan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga. Yen wantine tansah dielingke, wis wantine padha nindakake adat kusumajan rayae sedaya. Nah tapi wajib dawuhe pangeran, salat dadi jagake agama. Limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah asik kumainan luwih sempurna yen berjamaah. subuh nukur lan asar Salat sayang ningetake tindak mungkar. Maghrib lan isya jangkepe Prayogane ditambah salat sunah ya sembrono iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedela saben tangan pasrah sing kuwasa yen kepareng Woi. munggah suwarga. Matur sembah nuwun ya pamundhut saka Bu Inggi wis diaturake pepeling ya luar biasa ya Mak.